meneh, Mas? Dibuang-buang kabeh kono. Ben. Aku. Terus kabeh dibuang ben entek kabeh. Ben. Urusan. Maksudnya apa to, Mas? Wes, Mas. Mas. Apa? Kok aku dipateni daripada itu? Buang-buang itu kok mahal. Kamu mahal. mau sapu ngono kok larang? Ya larang to, biyen tuku nek kosong-kosong. Omae palingnya tak obong omae iki one. Tak obong omae. Ojo, kowe kira yang melu aku. Wis untung duwe omah kok ngene wis untung ora ndak gawe. Ayo mulane kuwi mergo aku melu kowe ra ngajeni tak obong omae. Aku sing kurang opo? Kurang ajar.